Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita mulai ngaos niki. Ana dia Fatihah kemudian semasyari mugi-mugi saged istiqomah. Ket salih ingkang manfaat barokah fitni wa dunyatal akhirah. Kebetulan hari niki pas kholi Mbah Yasin Asy'ari tanggal 25 Juli. Beliau meninggal 25 Juli 1947. Hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi washabihi wa sajjarati wa ali baitihi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ila hadrati khususan hadrati Syekh Mbah Yasin Asy'ari radhiyallahu anhu. Wa jami'a sayyidina wa mu'allimina wa jami'a man kunna alaina. Khususan Mbah Yai Idris Kamali Mbah Yai Fakhruddin Manan wa jami'a bayang teman bayar manan bayang tersyawal betul. Nafa'ana Allah bi 'ulumihim wa min nabi madadi mubarik lana fi 'ulumihim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala nafa'anallahu bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. As-tsani asyara utawi adab kang nomor 12. Iku ayas buta yento netepi sapa muta'allim ala kitabin ing atase kitab. Di istiqomah adab yang ke-12 niku mengkaji satu kitab. Hatta la yatrukahu sehingga ora ninggalaken sapa muta'allim ing kitab abtaro hale pegot. Jadi tidak meninggalkan ngaji di tengah-tengah. Jadi ngaji kitab nggih sampai mantun, sampai selesai baru pindah, sampai selesai baru pindah. Wa ala fannin lan ing atase fan bagian ilmu. Hatta la yastagila sehingga ora ketungkul sapa muta'allim bi fannin kelawan fan lawan bagian ilmu akhara kang weneh. Qabla ayyut kina ing dalem sadurunge yen to ngiyakinaken sapa muta'allim al-awwala ing fan kang pertama. Jadi fokus pada satu fan. Jadi misalkan ilmu nahwu ya nahwu, terus misalkan fikih ya fikih, terus sampai benar-benar memahami baru boleh pindah ke fan yang lain. Jadi sebenarnya tumut oleh teori ini Mbah Yasin Asy'ari ini beliau itu mengajarkan ke kita agar benar-benar ahli di satu bidang ya, baru boleh pindah ke bidang yang lain. Wa ala baladin lan ing atase negara hatta la yang takila sehingga ora pindah sapa muta'allim ila baladin maring negara akhara kang weneh min ghairi daruratin saking tanpa darurat. Jadi mondok nggih mboten pindah-pindah. Jadi ya selesaikan dulu sampai lulus baru boleh pindah. Nah, jadi apa? Mengajarkan fokus sampai benar-benar ahli, selesai baru boleh pindah. Fa inna dzalika mangko sak temene mengkono hatta la yastaghila iku yufarriku misahaken apa dzalik al umura ing pira-pira perkara. Wa ishilulan ngrepotaken apa dzalik al qalba ing ati. Wa yudayyi'u lan nyanyiaken apa dzalik al auqata ing pira-pira wektu. Ya, karena apa? Ketika kita itu urung mari pindah terus mboten istiqomah lah intine. Jadi tasik ula wis pindah pondok terus engko pindah meneh
Lah itu apa? Yudayyu al-awqat. Ya. Akhirnya waktu kita habis hanya untuk niku. Urung mari. Ya. Dan ini sebenarnya berlaku bukan hanya untuk belajar mawon. Bisnis juga seperti itu kan. Orang bisnis itu kan pindah-pindah akhirnya kan buatan sukses dalam hal apapun lah. Wa iyyakuna lan yen ta ana sapa muta'allim iku mutawakkilan wong kang pasrah ing Gusti Allah. Fala yahtamu mangko aja prihatin sapa muta'allim bi amri rizki kelawan urusan rizki. Wala yushilu lan ora nungkulaken sapa muta'allim qalbahu ing atine muta'allim bidzalika kelawan mengkono-mengkono amri rizki. Jadi salah satu adabnya juga adalah ya tawakal teng Gusti Allah. Sing penting iso mangan, iso urip bendino wis disyukuri. Ya memang namanya seorang yang lagi belajar niku ya kon sugih iku angel gitu. Ya, kecuali memang dari keluarga kaya. Artinya sing penting wis iso ngaji, saged nyukupi bendinone nggih sampun cukup. Wa alla yunazi'a lan yen ta ora nentang sapa muta'allim ahadan ing wong suwiji wala yukhasimahu lan ora madoni sapa muta'allim ing ahadan. Jadi tidak terjebak di perdebatan ya. Jadi gak usah nuruti debat ya, permusuhan, perdebatan itu mboten usah. Kenapa seperti itu? Fa innahu mangko sak temene Allah yunazi'a iku yudayyi'u nyanyiaken apa yunazi'a al-awqata ing pira-pira wektu, karena menyanyiakan waktu gak ono faedahe ya. Wa yurisulan marisaken apa yunazi'a al-hikda ing unek-unek wal hasadalan drengki wal bagdo alan kebencian. Wa yajtani bulan ngedoi sapa muta'allim an mujalasatil miksari saking bareng lungguh wong kang akeh omonge. Jadi menjauhi seseorang sing teng mriku omongnya akeh tapi gak jelas. Ya, gak jelas, mboten enten ilmune blas. Nah, kita disuruh menjauhi. Ya. Wa ahlil fasadi lan ahli kerusakan. Orang yang suka membuat kerusakan. Wal ma'asi lan ahli maksiat. Wal bitolati lan wong kang nganggur, ya, orang yang tidak punya kegiatan sama sekali. Jadi sing jenenge muta'alim, thalib niku nggih kumpule kalih wong sing sedang belajar juga. Ya, karena memang derajat kita itu masih di sini gitu. Nah, karena nopo? Ya, orang yang berkumpul dengan penjual minyak wangi masih gak tuku kan tetap kesababan wangi ini. Begitu juga sebaliknya. Fa innal mujawarata mangko sak temene ya tetanggan, berteman ya. Ketika kita berkomunikasi dengan orang lain iku mu'assiratun ngelabeti la mahalatan hale mesti. Karena apa? Pasti kita itu akan terkontaminasi lah. Jadi ketularan. Jadi koncone sapa ya seperti itu. Makanya hati-hati. Wa ayyajlisalan yento lungguh sapa muta'allim mustaqbilal kiblati hale wong kang madhep kiblat. Ya, yang paling bagus ketika belajar niku menghadap kiblat. Wa ayyastunna lan yento nglakoni sunnah sapa muta'allim bi sunnati Rasulillah kelawan sunnahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berusaha melaksanakan apa yang sudah dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Wa yaktani malan murih sapa muta'allim dakwata ahlil khairi ing dungane ahli kebaikan. Jadi jangan segan-segan meminta doa dari orang baik ya.
Dadi lek awake dhewe ketemu para kiai, ketemu wong sing apik lah, niku aja sungkan-sungkan njaluk donga. Jadi jenengan dongakne kula, jenengan dongakne. Nah, itu memang bagian dari niki ya. Makanya salah satu tiang riyen kan lek ketemu kali orang yang di situ dianggap baik, niku selalu minta doa. Nah, niku penting. Wayah tarizulan ngedoi sapa muta'alim anda watil mazlumi sangking dungane wong kang den aniaya. Ya, jangan sampai kita terjebak dadi wong sing zalim sampai ya awake dhewe nganiaya wong sampai dhek iku ndongakne elek ning awake dhewe. Aja sampai niku. Lek iso wis aja sampai tenan. Wa anil ghaibati lan saking ngrasani. Ya, jangan dibiasakan ngrasani. Wa ayyuk siralan yen to ngekehaken sapa muta'alim as-sholata ing salat. Memperbanyak salat ya nggih termasuk maca sholawat niku lah. Di meneng-meneng niku salat maca sholawat niku sae. Wa ayyusalliya lan yen to salat sapa muta'alim sholatal khasyi'ina kelawan salate wong kang khusyuk ya. Wasalisu asyara utawi adab kang nomor 13 utawi adab kang nomor 13 iku ayyuraghiba yen to ndemenaken sapa muta'alim at-talabata ing pira-pira wong kang belajar fit tahsili ing dalem ngasilaken ilmu. Jadi apa? Adab ke-13 adalah berusaha menikmati proses belajar mengajar. Ya, jadi dhewe mondok belajar niku dinikmati saja. Ya, itu bagian dari hiburan. Memang kayak wong kerja niku lho. Orang kalau bekerja di situ enjoy niku kan enak. Orang kalau bisnis di situ sesuatu yang dia sukai itu kan enggak kroso gitu. Jadi jangan jadikan sebagai beban ya. Nanti dinikmati mawon. Wa yadullahum lan nuduhaken sapa muta'allim ing talabah ala madzanil istiwali ing atase nggon penyonone ketungkul wal faidati lan faidah. Wa yasrifalan yen to ngengokaken sapa muta'allim anhum sanging talabah alhumuma ing pira-pira prihatin almushihilata kang nungkulaken anhu sangking alhumuma ing prihatin almushihilata kang nungkulaken anhu sangking fit tahsil ya. Jadi jangan terjebak dengan sesuatu ya sing teng mriku nggarakne awake dhewe niku mboten purun belajar. Ya hiburan boleh, tetapi di situ ojo sampai terjebak terus teng mriku. Ya. Diwaya ngaji yo ngaji. Sekolah. Wa yuhawinulan ngringanaken sapa muta'allim alaihim ing atase talabah mu'natahu ing ragate fit tahsil. Wa yudzakiru lan ngelingaken sapa muta'allim lahum maring talabah ma ing perkara istafadahu kang amre faedah sapa muta'allim ing ma minal qawaidi saking pira-pira kaidah wal gharaib lan pira-pira perkara kang edi ala jihatin nasihati ing atase arah nasihat wal mudzakarati lan iling-ilingan. Fabidzalika mangko kelawan mengkono ayyuraghiba at-talabah wasalisu asyara wau iku yastaniru dadi padang apa qalbuhu atine muta'allim ya. Wa yubarakulan den barokai sapa lahu muta'allim fi ilmihi ing dalem ilmune muta'allim.
wa ya'zumulan agung apa sawabuhu ganjarane muta'allim. Wa manutawi sapane wong iku bakhila medhit sapa man bidzalika kelawan mengkono-mengkono ayyuragiba fala yasbutu mongko ora tetep apa ilmihi ma'ahu sartane muta'alim. Artinya napa? Adab ke-13 niki. Jadi sesama santri, sesama murid itu harus saling menasihati. Jadi misalkan sampean lagi semangat, koncone malas, itu saling menasihati. Ojo sampai egois lah. Egois kan mikir awake dhewe tok. Ya. Jadi saling ngiling nih, saling nasihati. Ya. Karena itu kan bagian dari kepedulian. Ya. Kepedulian kepada sesama. Wa in sabata lan lamun tetep apa ilmu fi ilmihi lam yusmir mongko ora berbuah apa fi ilmihi. Wa qad jarraba lan temen jajal zalika ing mengkono-mengkono waman bakhila. Dadi wong sing medhit gak peduli karo koncone. Sapa jama'atun golongan minas salafi saking ulama salaf. Wala yaftakhira lan ora gumedhe sapa muta'allim alaihim ing atase tolabah. Alaihim ing atase tolabah au yu'jiba utawa nggawakaken sapa muta'allim bi jaudati zihnihi kelawan baguse akale muta'allim. Jadi kita itu tidak boleh kok sombong sesama murid niku tidak boleh. Ya. Masih atau ibaratnya paling pinter di kelas misalkan atau ning pondok. Nah itu tidak boleh. Yaftakhir alaihim. Ya, atau awakmu iku lho goblok, aku lebih pinter. Lah itu enggak boleh. Itu berpengaruh terhadap keberkahan sebuah ilmu, manfaat sebuah ilmu. Ya. Ya ini kan urusannya rasa. Bal yahmidu balik bersyukur, ya, muji sapa muta'allim Allah ing Gusti Allah. Justru ketika kita dikasih paham sementara koncone awake dhewe gak paham-paham. Kita dikasih sidik-sidik nyantol koncone awake dhewe gak patek nyantol. Itu semakin bersyukur. Justru harus krana kabeh niku rahmati Gusti Allah. Kabeh niku anugrahi Gusti Allah. Wa yastazidu lan amrih tambah sapa muta'allim minhu sangking Gusti Allah bidawami syukrihi kelawan langgengi syukur ing Gusti Allah. Jadi dengan anugerah niku nggih pokok sering bersyukurlah teng Gusti Allah. Ya. Cara ibaratnya sampean teng pondok niku kudu akeh syukure karena nyatane gak kabeh arek saumuran jenengan niku gelem mondok gitu loh. Nah iku kudu bersyukur. Awake dhewe saya iso ngaji. Nyatane di saat jam yang sama, hari yang sama ono sing gak iso ngaji. Berarti kan ngaji ini kan berarti anugerah kan. Enek sing gak ada waktu, duwe biaya, tapi tetap gak gelem ngaji. Berarti kan itu kan anugerah sing gelem ngaji. Karena siapa yang bisa menggerakkan hati kita sehingga kita mau ngaji? Ya kan kabeh Gusti Allah nih. Jadi napa dibalekne teng Gusti Allah. Alhamdulillah. Nyatane gak kabeh arek gelem mondok. Nyatane gak kabeh arek gelem ngaji. Nyatane gak kabeh arek iso ngaji. Lah niku dibalekne teng Gusti Allah, bukan digawe sombong-sombongan. Jadi dibalekne alhamdulillah. Ya, berarti niku napa anugrahi Gusti Allah. Wa yukrimuhum lan mulyaaken sapa muta'allim ing talabah bi ifsya'is salami kelawan nyebaraken salam, ya,
dan kita sesama pencari ilmu, sesama santri niku saling memuliakan, damai lah. Wa zuhuril mawaddati lan mertelaaken asih-asian. Jadi kudu saling menghormati, saling welas asih. Wal ihtirami lan hormat, ya, saling menghormati. Wa yura'i lan ngreksa sapa muta'allim lahum maring thalabah haqqas suhbati ing hake kekancan. Jadi kita menjaga hak-hak pertemanan. Ya. Jadi napa hormat teng koncone, hormat teng sesama santri. Wal ukhuwati lan seduluran fitini ing dalem agama wal hirfati lan penggawean. Fa innahu mangka sak temene thalabah iku ahlul ilmi, ahline ilmu. Wa hamalatuhu lan wong kang nggawa ilmu, wa tullabuhu lan wong kang golek ing ilmu. Karena bagaimanapun juga ya dhewe niku sesama santri itu ya kita sama-sama sedang mencari ilmu. Ya, sama-sama sedang niat dugi dari rumah. Ya, teng pondok niku memang niate niku ngaji. Ya. Wa yataghafalalan yen to ngelali sapa muta'allim antaksirihim saking pepekone thalaba. Jadi kok misalkan ada kanca sing gampang duwe salah, ya dilalekne, ya. Wa yaghfiru lan ngapura sapa muta'allim zalalahum ing kelirune thalabah. Gadah sifat gampang nyepuro. Wa yasturu lan nutupi sapa muta'allim auratahum ing celone thalabah. Nah, jadi menutup kekurangan dari sesama santri, ya. Misalkan duwe kanca kok diablek, terus apa jenenge jarang sekolah, jarang ngaji. Nah, itu apa? Ketika kita di luar itu ditutup-tutupi. Ya, itu yastur aurat, ya. Misalkan dia punya kekurangan pahame wangel, goblok lah. Nah, itu mboten malah dielek-elek, ya. Tapi apa? Adab sing kalau mengikuti adab yang ke-13 ini justru ya kita ajari, ya kita tawarkan, ya secara perlahan. Wa yaskurulan mensyukuri sapa muta'allim muhsinahum ing wong kang gawe bagus, ing wong kang gawe baguse thalabah, ya. Jadi sebenarnya konsep hidup niku hakjane telu tok niki lho. Jadi mengucapkan terima kasih ketika kita itu apa? Ditolong wong atau pokok ketika seseorang berbuat baik kepada kita, kita itu mengucapkan matur suwun, terima kasih. Ketika kita berbuat salah, kita minta maaf. Ketika kita meminta tolong kepada seseorang, ya kita mengucapkan minta tolong. Jadi berterima kasih, minta maaf sama minta tolong. Nah sekarang zaman saat ini sing angel kan telu iki. Ini kan 3 kata sing koyoke sederhana, tapi terkadang kita itu sulit mengucapkannya. Jadi biasa mengucapkan matur suwun, biasa mengucapkan minta maaf, dan yang ketiga biasa mengucapkan minta tolong, ya. Jadi 3 hal ini 3 kata yang sederhana tapi ketika kita amalkan itu luar biasa. Wa yatajawazu lan ngapura sapa muta'allim an musiihim saking wong kang gawe olone thalabah. Jadi ketika mereka berbuat sesuatu yang salah, ya kita maafkan. Niku adab-adab sedanten. Al-babul khamisu tawi bab kang nomor 5 iku fi adabil alimi. Ya, jadi kalau kemarin-kemarin niku berkaitan dengan muta'alim awake dhewe. Lah sekarang adab
wong kang alim, adab seorang guru. Ya, sampai nanti jadi guru, lah adabnya ini. Ya. Piye amriye dadi guru sing luar biasa. Ya. Jadi wong sing alim, wong sing mengajarkan sesuatu kepada seseorang. Lah itu ada adabnya, gak gur murid tok sing dikon adab tidak. Tapi gurunya juga harus beradab. Sehingga sinkron antara ilmu yang diberikan dengan ilmu yang diterima oleh santri ini sinkron. Ya. Nah, ini menyangkut adab seorang guru. Ing dalam adabe wong kang alim fi haqqi nafsihi, ing dalam haqqi awak dhewe ne alim. Jadi adab seorang guru terhadap dirinya sendiri. Ya. Wa fihi lan iku tetep ing dalem adabil alim asyruna utawi 20 apane adaban adabe, ada 20 adab. Wah, kuatah nih. Ya, lebih banyak dari adab seorang santri, adab seorang murid yang sudah kita lewati niku. Ya. Ana 20. Berarti apa? Menunjukkan lek dadi wong alim niku luwih angel daripada dadi muta'alim. Ya. Al-awalu utawi adab kang pertama iku ayyudima yen to nglanggengaken sapa alim muraqabatallahi ta'ala ing muraqabah ing nginjen-nginjen Allah taala fisirri ing dalem tingkah rahasia wal alaniyati lan tingkah ngedeng. Jadi adab yang pertama adalah selalu merasa dipantau oleh Allah dalam keadaan sendiri, ya. Tidak ada orang yang tahu atau pada saat keramaian. Jadi koyok ono CCTV ini, ya. Oh, ini langsung pertama, yes, gak masuk aduh ini, ya. Jadi berat, jadi orang alim itu berat. Jadi ayyudima muraqabatallahi. Yutim loh, bahasanya itu yutim. Yutim itu kan dari kata dawam. Dawam itu kan berarti selamanya. Sedetik pun tidak pernah tidak berzikir kepada Allah. Wes ngono ya. Ya. Jadi selalu merasa dipantau oleh Allah dalam keadaan sendiri maupun beramai-ramai. Ya. Nah, niku adab sing pertama. Wasani utawi adab kang nomor loro iku ayyulazima yen to netepi sapa alim khaufahu ing wedi ing Gusti Allah taala fi jami'i harakatihi ing dalem sekabehane obahe alim wasakanatihi lan menenge alim wa aqwalihi lan ucapane alim wa af'alihi lan penggaweane alim. Nah, masih kategori yang pertama sebenarnya, ya. Jadi adab yang kedua adalah selalu, ya, bahasanya yulazim, mulazamah. Mulazamah itu kan istiqomah, ya. Jadi terus menerus. Jadi selalu takut kepada Allah. Artinya apa? Takut untuk melakukan maksiat. Bahkan apa? Fi jami'i harokati. Jadi setiap gerak-geriknya, ya. Mulai obai sirah, obai moto, obai lambe, obai irung, obai tangan, obai sikil, menenge ucapane, penggaweane, kabeh niku wedi ning Gusti Allah. Gak wani. Wah. Berat nih. Ya. Berarti niki nopo kembali ke konsep awal dulu itu. Lah sakniki berarti sing dimaksud alim teng mriki lak waline Gusti Allah niki. Ya. Karena bahasanya ayyudima. Jadi sedetik pun tidak muraqabah. Sedetik pun tidak selalu diawasi oleh Gusti Allah. Yang kedua, selalu takut terhadap Allah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Berarti kan apa? Ya niki alim sing bener-bener alim. Ya. Karena lek diartekne guru biasa, ya gak sinkron, ya, tidak sesuai dengan fakta. Ya. Berarti niki
sampean awake dhewe sampean ya nanti jadi guru iso ngamalne niki wah tenan dadi waline Gusti Allah. Ya, iki sik loro iki ya. Loro ae urung genep ya. Jadi mengamalkan nomor 1 dari adab seorang guru terhadap dirinya sendiri wis bote Masya Allah. Ya karena berhubungan dengan semua yang sudah kita kaji kemarin-kemarin itu ya. Karena harapannya ilmu yang diberikan kepada seorang murid niku bisa menjadikan ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang barokah. Makanya syaratnya gak mudah gitu loh. Ibarat sebuah produk itu kalau udah grade A masuk ning supermarket masih atau rupane gedang itu kan syaratnya wabet kan. Gak entuk ono bintik-bintik tidak boleh pakai kimia, harus benar-benar organik. Kan ibaratnya sama dengan ilmu gitu. Ilmu itu kalau ingin mendapat pengen duwe santri misalkan. Sing teng mriku santri niku nggadahi ilmu ingkang manfaat barokah, ya kiai ini ya, gurune syaratnya wabut. Nah, ibarat produk grade A itu tadi. Apa produk ekspor ning Amerika grade A wisan ya, khusus untuk presiden itu kan tambah wangel kan, syaratnya niku wang. Ya, sama dengan ilmu juga seperti itu. Ya. Makanya niki cara ibaratnya Mbak Hasyim Asy'ari itu ini seorang alim yang grade A ya. Jadi seorang guru yang kategorinya itu grade A, guru yang benar-benar guru ya. Duduk guru yang apa? Grade lah ya. Pokok guru adab ya serati perhatekne ya sak karepe dhewe ya. Ya akhirnya muridnya ya wong guru ya, guru kencing berdiri, murid kencing sambil naik mobil gitu. Bukan hanya lari lagi ya. Kan murid kencing berlari, guru kencing berdiri. Zaman saiki tambah nemen. Ya, artinya apa? Gurunya sudah bermasalah. Maka muridnya juga akhirnya bermasalah. Abot ya. Fa innahu mangka sak temene alim iku aminun wong kang den percaya. Kenapa kok dipersulit syaratnya? Karena seorang guru alim itu orang yang dipercaya. Alama ing atase perkara ustudi akang den titipaken apa ma fihi ing dalem alim nyatane minal ulumi keilmuan ilmu wal hikmati lan hikmah wal khasyati lan wedi ing Gusti Allah. Karena di pundak mereka itu Allah menitipkan sesuatu yang luar biasa berupa ilmu, kebijaksanaan dan khasyah ya. Makanya tengah hadis Kanjeng Nabi kan man yazdad ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'dan. Sing sapa wonge bertambah ilmune tapi enggak bertambah hidayahe, enggak bertambah oleh wedi ning Gusti Allah, enggak bertambah adabe. Apa yang terjadi? Lam yazdad minallahi illa bu'dan. Maka ya dia akan semakin jauh dari Allah ya. Jadi ilmune iku gak ndadekne dhek iku ning cedhek ning Gusti Allah, malah ndadekne semakin jauh ya dari Allah. Naudzubillah. Dadi abot. Dadi muta'allim ae wis abot awake dhewe maca niku koyoke wis teori lah. Diamalne niku abot. Napa malih dadi alim. Wa tarku zalika utawi ninggalaken mengkono-mengkono ayyulazima khaufahu iku minal khiyanati setengah saking pengkhianatan. Wah, ngeri bahasane. Seorang guru yang meninggalkan syarat ya adab nomor 2 ini, nomor 1 2 ini berarti dia termasuk pengkhianat ilmu ya. Jadi berkhianat kepada Allah. Ngeri ini. Waqat qala lan temen dawuh sinten Allah taala la takhunu aja cidra sapa sira nyedrani sapa sira Allah ing Gusti Allah war rasul lan rasule lan Kanjeng Nabi. Wa takhunu lan cidra sapa sira amanatikum ing pira-pira amanat sira wa antum hale utawi sira iku ta'lamuna wong kang ngawruhi sapa sira. Ya, nggih dalile niki.
la takhunullaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wasalisu utawi adab kang nomor 3, nomor 3 iku ayyulazima yen to netepi sapa alim as-sakinata ing meneng anteng. Jadi seorang alim itu beliau itu bersikap tenang ya, tenang dalam kondisi apapun. Jadi gak gampang gupuan, gak gampang sidik-sidik bingung. Jadi beliau itu sakinah ya. Jadi berwibawa lah ya, tenang, gak kagetan ya, gak gumunan ya. Penyakit yang saat ini kan gampang kagetan, gampang gumunan. Ngerti kabar sidik kaget, ngerti kabar sidik gumun. Nah kalau tiang alim bener-bener sing alim itu sakinah. Jadi tenang, anteng, mboten kagetan, mboten gumunan, gak wedian. Warabi'u utawi adab kang nomor 4 iku ayyulazima yen to netepi sapa alim alwara'a ing wirai. Ya. Iki sing berat niki. Ya apeh abot niki. Iki masing-masing siji loro telu wis gak masuk kabeh kanggene awake dhewe. Artinya derajat awake dhewe niku waduh, kita ini hanya sekedar teori tok, tapi urung iso nglakoni. Warok wirai niku napa ngedoi perkara haram karo subhat. Subhat niku napa? Subhat itu perkara sing gak jelas. Ya. Perkara sing gak jelas. Jadi gak ngerti iku halal apa haram. Sampeyan mlebu ning kamar enek kopi nganggur. Kan gak ngerti ku sapa sing gawe kopi ini sapa mumur sampeyan nombe. Lha iku masuke subhat. Kita ini sudah keluar dari konsep ini sudah. Ya. Jadi kudu digoleki sik, sapa sing gawe kopi iki? Oh Kang Kai, sampeyan kudu tembung sik. Kang aku njaluk kopine ya. Ya. Lek urung anu itu kita wis langsung tercoret dari kata wirai. Ya. Mbak nemu jajan ning kamar. Apa meneh nggosop sandal wis ilang wis. Dhewe wis gak masuk nih. Ya. Jadi memang berat wirai niku berat. Jadi wirai itu meninggalkan melakukan sesuatu sing teng mriku enggak jelas gitu. Perkarane niku enggak jelas. Wal khamisu utawi adab kang nomor 5 iku ayyulazima yen to netepi sapa alim at-tawadhu'a ing tawadhu. Jadi selalu bersikap tawadhu. Ya, andap asor, ya tawadhu lah. Jadi kebalikan dari sombong. Ya, selalu hormat kepada semua orang. Wasadisu utawi adab kang nomor 6 iku ayyulazima yen to netepi sapa alim al-khusyu'a ing khusyuk. Ya, selalu khusyuk lillahi maring Gusti Allah taala. Wa mimalan iku setengah sanging perkara kata bakang nulis sinten Malikun Imam Malik radhiyallahu anhu ila Rasyidi maring Khalifah Harun al-Rasyid. Jadi pada saat itu ya Imam Malik ya ingkang gadah mazhab Maliki niku beliau berkirim surat kepada Harun al-Rasyid sebagai presiden pada waktu itu. Ya, jadi Imam Malik niku teng Madinah, lah Harun al-Rasyid niku teng Baghdad teng Irak. Jadi beliau berkirim surat kepada ya secara saiki anu lah ning Jokowi lah. Ya, jadi kirim surat. Isine surate idza alimta arikalane weruh sapa sira ilman ing ilmu fal yura mengko becik den tingali alaika ing atase sira apa asaruhu labete ilmu wa waqaruhu lan wibawane ilmu wa sakinatuhu lan antenge ilmu wa hilmuhu lan arise ilmu dikaulihi karena dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al ulama warasatul anbiya. Al ulama utai pira-pira al ulama utai ulama iku warasatul anbiya pira-pira warise para nabi. Ya, dawuh Imam Malik, ketika kamu memiliki ilmu maka di situ harus kelihatan ya, asar ya apa. Jadi ketika seseorang itu memiliki ilmu maka harus fal yura alaika, harus jelas di situ asarnya bagaimana. Asar itu apa? Labet lah.
Jadi wibawanya, ketenangannya, rahmatnya, ya. Ibarat nopo, ada orang yang hafal Quran. Quran itu kan mau apa namanya? Kok dhek niku tasik gampang apa jenenge gumunan, terus galauan, berarti kan itu belum bisa mengamalkan secara baik gitu. Ya. Jadi karena nopo, kalau benar-benar ahli di bidang itu, misalkan hafizul Quran, ya dia itu bisa nopo asarnya bagaimana. Dek ini ku saged dadi wong sing jatmiko itu berwibawa. Ya, terus anteng, pembawaannya itu tenang. Terus didelok niku nyenengne gitu loh. Ya. Karena al ulama warasatul anbiya. Nah, sementara para nabi itu kan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi rahmatnya itu lebih terlihat daripada godope gitu. Daripada kerase ya. Makanya berat sekali. Waqala lan dawuh sinten Umar, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Ta'allamu belajar sapa sira al ilma ing ilmu. Jadi kita itu disuruh belajar ilmu. Dan pada saat yang sama wa ta'allamu lan belajar sapa sira ma'ahu sertane ilmu as-sakinata ing anteng wal wiqara lan wibawa, berwibawa. Jadi ilmu itu gandengane niku tenang ya, anteng dan berwibawa. Artinya apa? Orang yang berilmu itu dia itu lebih tenang, lebih berwibawa daripada orang yang tidak punya ilmu. Jadi gak gerusah-gerusu ya. Gak gampang galau ya. Karena niku sandingane ya. Jadi ta'allamu al-ilma wa ta'allamu ma'ahu as-sakinah wal wiqar ya. Jadi wong sing duwe ilmu itu gandengane niku pembawaannya niku tenang dan berwibawa. Wa qala lan dawuh sapa ba'du salafi sebagiane ulama salaf. Hakun iku hak alal alimi ing atase wong alim ayyatawadhu'a utawi yen to tawadhu sapa alim lillahi ta'ala maring Gusti Allah taala fi sirrihi ing dalem tingkah rahasiane alim wa alaniyatihi lan tingkah ngedenge alim. Ya, dawuh sebagian ulama salaf, orang alim itu tawadhu niku tawadhu teng Gusti Allah. Nah, ini kan urusannya rasa nih, masing-masing. Jadi tawadhu'e teng Gusti Allah niku dalam keadaan sendirian ataupun dalam keramaian. Wa yahtarizu lan jaga sapa alim min nafsi saking awak dhewe ne alim. Wa yakifulan kandhek sapa alim amma saking perkara askala kang ngelaken apa ma alaihi ing atase alim. Wasabi'u utawi adab kang nomor 7 iku ayyakuna yen ta ana apa ta'wiluhu gondelane alim fi jami'i umurihi ing dalem sakabehane urusane alim iku alallahi ta'ala ing atase Gusti Allah taala. Jadi memasrahkan segala sesuatu urusannya niku kepada Allah. Wasaminu utawi kang nomor 8 iku Allah yaj'ala yen to ora ndadekaken sapa alim ilmahu ing ilmune alim sulaman ing dadi ondo. Jadi tidak menjadikan ilmu yang dia miliki untuk apa? Ya, menjadi perantara. Ya tawassalu kang dadi lantaran sapa alim bihi kelawan ilmahu ilal agradid dunyawiyah. Maring tujuan duniawi. Jadi ilmunya itu tidak dijual untuk urusan-urusan duniawi. Ya. Jadi tidak menjadikan ilmu itu ya, digawe golek donya. Penjahin saking pangkat ya. Au malin utawa bondo. Au sumatin utawa dendrong akan wong akeh ingin apa terkenal ya, viral. Au syuhratin utawa kondang ya.
au taqaddumin utawa ndisiki biar dianggap paling pinter ala akronihi ing atase pira-pira kancane alim. Wa tasi'u utawi adab kang nomor 9 ya. Wabot niki. Wa tasi'u utawi adab kang nomor 9 iku alla yu'azzima wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.